kaya apa? Ndelong-ndelong tak ndelong-ndelong. Ya. Jadi nadyan to Pak Gareng niku dereng nembang utawi dereng ngendika ingkang humor-humor. Piyayi mirsani Pak Gareng niku joget ngoten pun marem jatosipun. Nggih, mboten mengko darai seniman bisu, Mas. Mboten ngoten tegese mboten bisu niku mboten. Saderengipun jenengan niku nembang, jenengan niku dialog utawi monolog niku jenengan minggah panggung joget ngoten wis gawe sengseming rasa. Nggih. Apika mboten ning nggih lumayan. Pintera mboten ning nggih iso. Nggih. Tegese iso niku pas anut irama, anut kendang. Dadi mboten kaya penari-penari lulusan sekolahan ngoten nika mboten, wong kula otodidak. Nadyan to otodidak ning jenengan niku wis saking bapak, ibu, simbah niku gareng sedaya to? Mbah mboten. Oh, mbah mboten. Kemeruh berarti kula niki, Pak. Nggih. Mbah dalang malah, Mas. Ibu lak nggih gareng Piyayi Putri. Nggih, gareng. Ah. Gareng yen rikala lakon gareng kembar teng wayang Wong Esti Pandhawa, siji bapak, siji ibu. Nggih. Turune teng kula, siji Mbak Yu kula. Mbak Yune jenengan nggih gareng. Nggih. Wah. Jane apike suatu saat ngoten jenengan jak to ngoten niku sing Mbak Yu jenengan niku lho. Dadi loro garenge ya to ngoten lak do preso kabeh men ora penasaran nek jenengan sak keluarga gareng kabeh. Lah niku tergantung undangan, Mas. Jane nggih saged nggih jane. Nggih iso, tergantung undangan ora diundang kok teko nu tanggung jawabe sapa? Bose to ngono ki lak dereng ngertos to para-para ning Mbak Yun jenengan iki dados gareng ben ngerti kan kudu dipromosikan dulu kaya apa kiprahe ngoten. Nek nggih wong pun tuwa tegese Mbak Yu kula wong lete enten kakang kula lagi Mbak Yu kula tegese pun umur. Nggih. Dadi nggih polahe pun mboten kaya riyin, Mas. Oh ngaten. Nggih, nadyan nggih isih iso ning mboten iso maksimal kaya riyin. Nggih. Wong-wong napa-napa niku enten masane kok. Terus menawi jenengan mirsani kahanan ingkang kagelar ing dalu menika wonten Desa Ngebung. Nah, Ngantos ya enten parendene para sutresna budaya tasik jenak pinarak. nggih. Nuwun sewu, menawi sore limbukan kathah niku memper nganti gara-gara tasik sementen katahe, ini menjadi bukti bahwa warga masyarakat Ngebung adalah salah satu pelestari budaya Indonesia yang tercinta. Ngoten niku. Bola bali bola. Nggih. Bola bali bola lak kula matur. Pripun? Seniman niku yen ngeten bayarane dobel. Tegese dobel. Tegese dobel niku pun entuk bayaran materi berwujud uang juga bayaran kemaremane ngati. Marme ati mergo Dipirsani.
Oh, tontonan ditonton. Mergone apa? Seniman apapun tidak bisa lepas dari kata pamer. Waton rasilak batine ya. Ah, yang rasilak karo batine jurusan apa wae seniman itu pamer. Lah yen pamer ora ono sing dipameri kuwi ya tegese ya tanpa guna. Mula tak tarik garis kesimpulan bahwa uang itu tidak segala-galanya. Betul. Ya, mula ana tembung kae. Dengan uang kita bisa membeli jam, tapi tidak bisa membeli waktu. Iya. Dengan uang kita bisa membangun rumah sakit, tapi tidak bisa membeli kesehatan. Nggih. Dengan uang kita bisa membeli kesenangan, tapi tidak bisa membeli kebahagiaan. Wah, iya. bareng gendut niken iki ngangge kebaya sing tradisi prasaja kaya ngono kuwi aurane metu malah saya merbawane. Ya sing merbawane mergo iki selendange karo klambiku iki chemistry. Ya, selendang ngetok. Selendang ngetok kuwi mau asine arep nggih selendang coklat. Berhubung aku ngerti nek sampean ki mau nggih bayi apa nggih baya sampean nggih klambine iki
merah marun, jadi aku menyesuaikan selendangku tok. Lah selendang lah sebagai pengikat antara dirimu dan diriku. Wah. Pengikat sebagai apa itu? Yo, Sebagai kakek dan putu. Oh iya. iya. Ya ora lene nesu ancen kenyataan. Iya. Aku nglegono karo kahanan sing ana. Waduh. Nek wancane ya iki sak tingkate putuku. Bener no. No, wong bocah iki ya lagi umur pira ya nduk ning awakmu wis lemu-lemu to. Iki wis kuru lho. Kowe ngene lho, kepengin kuru gampang. Nyapa? Nyenengono calanan sing ora seneng karo kowe. Kah? Kuru. Mah, Ana ora? renek. Raja Mala Duh, akeh lho sing ngantri. Lho kowe iki minyak apa piye kok antri? Ya akeh sing do pengen cedak karo aku, tapi kan yo kabeh tak ora tak seleksi ya, tak tolaki kabeh Padi. Wah, sebabnya apa? Apa sebabnya? Aku wong polisi nyenengi aku moh. Terus Dalang nyenengi aku moh. bener ya dalan nyanyi kowe ra entuk kowe. Bener aduh. Setuju ta? Mergane setuju. bojone akeh biasane. Betul, bener. Oh, buktine aku ya mau siji no ya. Mergo kepepet. Ayo terus. Terus nomor telu enek dokter nyenengi aku moh. Lah sebabnya? Kok Sebabnya sik cilik urung wayahe. Selewes wayahe. dadi kabeh mau alasane mergo umurmu urung nyandak. Heeh. Oh. Ya paling ya 5 tahun kas lah. Waduh ya wis mundur weh, cah. Lah Lah ngopo? apa? Lagi kanca-kancamu ana sing naksir 5 Loh, tahun. cinta itu ya, wone kok 5 tahun, 10 tahun itu akan sabar menanti. Lagi kang nggih mbuktekke wong iki cinta utawa ora, ya kudu ngenteni ngono kuwi. Lah grubyak ngene malah sosok ndang bar. Sik to nyawane iso bertahan sehate iki lho. Loh, Engko entuk 5 tahun engka 10 tahun engka entuk kowe mung kari. Teolah. ya golek liyane. Oh ngono, ora kudu kuwi. Ora kudu kuwi, wong Anu, lanang akeh. Tipene wong lanang sing dadi kriteriamu ki apa? Sing ngireng. Wis poin siji, poin siji ya. Siji. Sing ngireng, Cilik. brewoken. Oh, Terus ora cilik. brewokan iki. Ya dhuwur, gedhe dhuwur, awake mentek ngono kae. Lah kono mau jero ana. Wih, Iwan Purba ya. Manusia purba. Ya ora ngono kuwi. Pas ngene lho, Cang. Gah, manusia. Ning sama sekali nggak ada ya terbersit pikiran jenengan ini. So aku pengen dadi bojone dalang ora nek ya, Nduk. Nggih. Mboten ngertos. Nggih. Ya, ndak ya. Enggak. Ya semoga kan jodoh di tangan Tuhan. Betul. Bosok jodohku dalang, poso apa PLN apa tukang son apa kan ya ndak ngerti. Iya. Aja tukang son. Loh, Lah, ngapa? kan jodoh nggak ada yang tahu. Jadi tukang son iki jadi plorat-plorotke wae kowe. Lah tukang Apane? PLN. Lah nang ngene iki. Lah PLN. Apane? Tukang PLN iki. Oleh ora, wi? Aja. Nyapa? Munggah mudhun, voltasene munggah mudhun. Yen pas karep munggah, yen ora karep voltasene mudhun. Wah, iya. Wis kene wae, gumantung sing gawe urip. Heeh. Wis, apapun Penting aja ke susu. susu. Wis, santai wae, jalani hidup dengan apa adanya. Jangan apa adanya. Demong saiki kan nganu to, adanya apa Pak. nih? Fokus kerja dulu. Betul. Wis dia cita-cita apa, Nduk? Lumpukne duit. Nggih nggo apa? Cita-citamu apa? Ki mbok ngono akeh sing do ngerti cita-citamu apa. Wong kowe ning tanah suci wis kelakon. Cita-citaku pengen jadi orang kaya. Lah ya wis to, Nduk. Loh, yang namanya kaya itu harus bisa beli helikopter. Saya belum bisa beli helikopter. Lah mbok omong mau sing dodol kono ya ana lho. Kuwi plastik ya. Ora ngono kuwi. Mabure gur semene tapi. Ora ngono kuwi. Ya oh ya ora apa. Bercita-citalah setinggi langit. Biar itu merangsang hidupmu untuk selalu aktif mencari rezeki ya. Pokok prinsip saya itu hanya satu. Apa, Nduk? Bekerja keraslah sampai kamu itu belanja tidak memandang harga. Oh, gampang. Carane? Ora sama mandang harga toh? Oh, Gampang. gampang. Terus gampang terus lek enteke puluhan juta terus piye? Loh,
Leran duwe duwe. Ayo. Angger kowe iki rono nggo kacamata ireng lak wis ora ketok. Lah terus masalah totalane piye? Lho tetep bayar. Lah sing bayar sapa nek nganti ora sugih? Ya kowe dhewe masa aku dudu bojone kok bayari. Lah ya kan makane bekerja keras lah. Tapi betul, bercita-cita setinggi langit dadi apa wae ora masalah, sing penting positif, ora nerak hukum agama lan negara. Iya. Wis ngono ya. Betul. Apa cek entuk jodoh wong sing gemati, wong sing iso ngomong kowe njaba Amin. jero. Amin. Ora sugih ora apa-apa, sing penting setia. Nah, Andane bener. Terus yang penting nih anu Nduk, romantis. Romantis itu tidak memandang umur. Alah kadang romantisnya lek ketemu Pak, lek ditinggal bojone ning ndi ngono wis PC liyane kadang. Biasane lho wong lanang ki romantis saya sing gender ki romantis rokok mangan gratis. Apa ora padha ndek bojo taksan gandul terus. Lho lek bab iki kowe kudu nyontoh aku karo Bu Kesi Nduk iki kan, karo mbokmu. Aku ambek anake 4 ning tetep romantis. Oh, wingi iki nang Grand Mall Solo oh. tak gandeng tangane Bu Kesi. Oh. Ora tak Berarti gandeng. setia kowe. Ora lek ora tak gandeng kuwi njukuki apa-apa ning kono ndak. Salah berarti. Pak, hop. Tiwas atiku seneng, Pak. Tiwas aku wis bungah ngono lho. Ning endi-endi sampean ora aku romantis, aku mbok gandeng tanganku. Tempone timbang mbok jak ning biar ngono ternyata ben aku ora njukuki dadan apa-apa ngono to. Kebangetan dalang sugih karo bojone cetil, Pak. Wong lanang bojo kok ngono ki apa ya? Lah iya ta Pak De, terus piye aku pengen. Wongane Bu aja ndek bojo dalang, ganti Bu. Woi, jenggele mlocot. Ora oleh niki ngawut. Aja lek tinggal mbokmu aku ya. Gareng ajare ngono ae mau. Aku ora melu aku. Ora tanggung jawab gareng ya ora. Mboten, Pak. Ora kok Nduk, ning tenan kok Nduk. Bapakmu iki masih yo aku karo bapakmu aku anak-anak papat. Usia pernikahan kami itu sudah 15 tahun. Alhamdulillah senadyan to bapakmu ki ning panggung iki omongane nakal njarake cah wedok. Ning dalam kehidupan nyata, kehidupan sehari-hari selalu romantis karo ibu. Kaya ngono. Tenan Nduk. Kan. Dan Cahyo ki ora bakal ninggalke Kesi. Sebab kok yen ninggalke Kesi yen tanggapan ora bakal dikesi. Mesti kredit. Nek yang bojone Kesi tetep dikesi. Iya. Tenan Pak Nduk, tenan lho. Romantis bapakmu iku. Ibu lho tenan. Ya contoh sing apik ya, Nduk. Inilah seorang lelaki yang memperhatikan cewek. Istri. Memperhatikan dadekke ratu bojone ya sok-sok ya kenci, sok petik. Ora mesti iya ratu. toh. Ngene lho Nduk, lek kanggone wong lanang ya, yen pengen uripe iki mulya, dua wanita harus dicintai lahir batin. Satu ibumu, dua istrimu. Maka hidupmu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Kula niku senenge kalih wong lanang niku pokoke sing siji ngerti agama, sing keloro lek gak ngerti agama ya ngerti tutur kata bahasa Jawa kaya cedak Pak Mudin kene. Ning Ramudin, ring Ramudin. Agama karo tutur kata sing becik. Ya kuwi mau lho contone sayang karo ibuke karo sayang karo bojone. Lek ibuke wis ndekne kan berarti cara kasih sayangnya seperti apa ya nyekar. Iya betul. Iya. Oh dandang gula apa pangkur? Gareng ya goblok kowe ora. Nyekar ki lho ning makam ki lho. Cucur mamuk. Cah iki sembrono. Nggih. Yo Nduk nembang Nduk, coba kaya apa niken Salindri, wah jan luar biasa. Napa Pak niki? Ki ketoke lek jaipongan urung mati lho melu aku sampean. Belum tahu. Aku yo kepengin ngerti. Heeh. Aku ya pengen ngerti. Suara beli serak ning tandange jaipongan. Sing serak ki ya sapa? Ora gandang wis gandang. Aku ya pengen ngerti sampean nganu lho jaipong lho. Oh aku ora mung jahe kencur, kunyit. Ki patine wis kesel. Kene yo ngerti kok perintah wong. Ayo, arep bajing loncat, oke. Ayo. Nggih, bajing loncat. Nggih. Bawa kaya apa? Langsung apa dibawani Nduk, sampean? Langsung mawon. langsung. Oke. Polahe niken kaya ngopo? Nah, nggih. Lho karo kowe, lho kok linggo iki piye? Loh, pelatih. Begitu dia KO, aku nyusul. Ora nek aku kata-kata KO, sampean sing KO. Ya aku nambah power. Ngepel aku pas Indro milih ndi? Manut.
Oh, manut Sing pil enek. sendru wae, sendru wae. Sing enek bajing loncat, Lendro. bajing loncat, Ayo. bajing. Kowe mudinmu nek loncat. gareng. Sana bajing loncat. Dudu bajing. Ngan. Lha nyapa sampean ngomong ngono iki? Lah kowe wong dudet bajing kok aku. Ora ya kurang sing sampean. Lah iki kene mau. Lah kok nyanyi ngene-ngene kok ngepasne nada, mosok yo ngetak Tak ngene. pindah kene. Sing enek piye nek kan? Bajing loncat, bajing loncat, bajing loncat. Awake dhewe wong lho. Ora natap awakmu kok. Aku tembus kena kowe ya. Ya. Bakal Iki sing saking nembang sinten? Boleh iki. Ayo Bir. Ayo ketemu sak Bir. Hah? Gitu, ya. Ngapa? Kowe kok darek sindel lempoh. Ayo ngadeg. Ayo ngadeg. Bajing loncat. Bapak, aku pakmu kok. Enggak, aku dong. Ayo, kene ngimbangi nih kan. Kene bae, kene bae, kene bae. Aduh. Ayo, wae blockingnya apik sak dhuwur sak ngisor. Ayo. Nggih. Yo, bajing loncat. Yuk saking balungan tetos. Hoi. Hey!
biasa. Tepuk tangan untuk Niken Salindri dan juga Birgita. Wah, Jan. Iki diarani mau tembungku orang guang babar blas. Pawan becik rupa ayu suara apik lan joget yo mapan. Multi Talenta dan dia nganu apa jenenge multi penyerap ilmu. Multifungsi. Multifungsi iki lho. Aku robananan iso. Iya. Selawat iso. Jineman langgam bobo iso. Lah iya tegese Dangdutan iso, senam aerobik iso. kuwi Jaipongan iso, nari iso. ya kuwi multi talenta ora multi apa mau Fungsi. multifungsi kaya kunci Loh. pas wae. Aku benane lampu yo iso. Oh kuli. Nggak apa-apa. Semua pekerjaan harus bisa. Jangan sok merintah orang. Kalau merintah orang pun kamu sebetulnya juga bisa. Iya. Tapi takoni yen kaya iki mau sapa-sapa nemplek lho. Iya. Sapa-sapa nemplek ning Niken jane. Piye maksudnya? Saya Yo. bukan murahan loh. Lho, enggak maksude kuwi ngelmune sapa-sapa nemplek mlebu nyang kowe. Oh, dadi aku ki kaya nyedot sinyale wong ngono ya. Hukume halal. Ning panggung pertunjukan sapa niru sapa hukume halal, waton bertanggung jawab. Apa dengan yang ditiru? Iya. Ki tak kandhani kowe. Mula di nganu. lho jane ya padha to Mas Gareng karo jenengan. Sampeyan yo multi talenta lho sampeyan. Lho iki ngerti. Joget apik, Iki Nggih. nembang bergas, Iki. puisi yo apik, Iki nyopet. ngerti dhewe wong entuk-entukane tak bagi karo dhewe. Aku ndek ingin anu to wargaku kecopetan. Ah. Wargaku kecopetan ceritane. Piro? Ya wakeh pokoknya duitnya desa barang ngilang. Dompete wernane Ireng lho dah salah. sing wingi. Sing wingi. Gitu, nek Lah kontone iki kok kaya copet iki gitu. tertangkap CCTV nek tuyul kliwar-kliwir. Gek wong iki wajah iki putih kabeh ngono. Heeh. Terus mburine nek buntute. Oh, tapi wajahnya putih. Gek ngono yang di rambut. Kaya tuyul ngono lho, tapi iki kaya tuyule iki wajah-wajah celeng. Waduh. Putih ngono. Kuwi Putih. bukan satu figur, dua figur. Aku tuyule mungkin celenge kono. Ya Ora aku ra celeng aku babi yo. Rombak kowe kuwi ora. lah iki masa wong tuyul gandengane cek karo celeng lho koyo. Tuyul Kan tuyul. tuyul ngeret celeng. Yo. Kosek tuyul gerek celeng kok kurang gawean kok piye? Lah kan nyepete bareng-bareng. Babi ngepet ngono lho kok tulung kok celeng. Ning tenan takoni ya. Ya inilah ini warga aku ngerti prosesnya dari kecil kan wis kerep ketemu Niken. Iya, ket aku umur 4 tahun wis gandeng sampeyan. Ngene iki. Oh, ngene. Ya jaman sampean ket sik enom kae. Oh ya toh. Nah, Nah, saiki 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 kekrek to tuwek kekrek kowe arep ngene kekrek. Saiki Wis wis sepuh. keriput. Eh, Keriput kabeh ning wis. semangate isih nom. Oh. Apa meneh yen ketemu iki kanca-kanca pradonga nom-nom ngene iki tambah nom, powere tambah. Oh. Saya anggar iki mau ketemu sing bangsa tuk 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 ngene. Sawoy. Nggih. Alhamdulillah. Shh. Iki mau wis joget, saiki nembang gitu ya. Iya. Tapi nembang. Sing lagu kekinian lho. Hah? Lintang Aswaje Kah? lamunan. Lamunan. Wis. Bareng. Lestari. Pripun? Napa? Lestari napa lamunan? Mas Lestari lunga melu bojone. Ya, nggih. Api lamunan. Oh, lamunan ya, Dok. Iya, lamunan. Ya wis sakarmu Ya, siap. lamunan. Monggo, nggih. Aku kangen lagu lamunane Madangkara. Iya. Aku yo kangenan, Nduk. Ayo. Ora tau metu lek sampe reneng ayo. Monggo. Mangkane ngejak to, Pak? Hah? Ngejak mangkane. Ngejak sapa? Kula. Lah kowe omong apa jadwalmu rentepe kaya ngono. Oh iya, sok tanggal 11 kita ketemu lagi kan. Oh iya. Nang Nganjuk. Wah. Dagelane iya. sinten, Pak? Rene dagelane. Oh, alhamdulillah. Muga-muga udan terus pangune. Tukane elek. Lah aku ora dijak kok. Nggih. Lancen sampean pas ketepaan jare sampean ra iso. Sing Pas ngomong opnem jare sampean telpone kae. kok sik to, wong loro kok direncana iki lho.
Ro lara kok dicanggal. Nek rumah sakit urung karuan nek lara lho. Heeh. Cek darah iso, cek kolesterol ya. Tapi pas niku pas ditelepon anu Pak Garing Semarang tanggal 13 nggih. 11. Oh, tanggal 11 sakit apa mboten? Oh, kula opname men iki ngono sampean kaya ngomong ngono. Piye delok iki? Ngene iki. Ayo kowe jago bupati ora tak pilih kowe. Lho wilayah beda Kediri karo Semarang. Iya. Ora arep. Monggo lamunan oleh Ya. Niken Salindri. Yo. Ya joget yo. Bergas. Lamunan kok jogeti lho. Iso. Bisa to? Oh, piye to ora? Ayo November. Noval. Ayo Nopal. Nggih. Yuk, Niken Salindri. Yo.
sing nyanyi niken energik sing ngedang tanpa nyawang lho. Mas Nopal itu sudah tahu gerak-gerikku. Oh, ya ngerti. Semoga itu aku juga sudah mengerti kendangannya dia. Jadi kita itu saling melengkapi gitu. Rumangsamu ana sabungane chemistry antara kowe karo Nova. Ora nyawang iso ngendangi kowe to. Sing ngomong sapa nonton monitor ku lho. Lah, ora mesti. Monitornya kan kadang ngedepne penonton. Ora iso wong nadyan dheweke iki ngendangi madhep rono ning atine rono. Semono malu aku. Istirahat do istirahat. Adus keringet nganti kaya ngono lho. Ha iya. Lho iki sing jenenge ya nyambut gawe ras setengah-setengah. Nggih, nggih. Mumpung ditimbali rene ado-ado kok Kediri kok. Ayo. Pokoke esuk nduk Ken. Dalam. Iki rambu iki lak arep sunat bakale. Engko lek sunatan engko aku geni nyambat campur sarine jenengan. Wah. Nggih nyenengke tangga-tanggaku ngengkel. Alhamdulillah, pun. Kok bintang tamune tetep gareng. Oh, nggih. Gareng Purwodadi ya. Alhamdulillah. Semarang. Ulase terus elik gitu lho. Mosok sambatan kowe ora katut. Kowe kebangetan aku. Lah sampe jare ora nampa sambatan. Lho ora nampa sambatan sapa? Aku ki dagelan sing paling care sak dunia. Aku ora dikongkoni budal kok. Oh. Aja kok gamelan ning panggung, Nduk. Gamelan ning truk wis dijogeti karo gareng. Malah diseleti dijogeti ya wisan. Iya kebangetan to diselok dijogeti iki lho. Apa yang ngono. Kok jogeti ya. Ucapkan Mas Gareng selamat sukses untuk warga masyarakat Ngebung dan juga Museum Cagar Budaya yang mapan wonten ing mriki Sangiran klaster Ngebung. Yang pasti jangan sampai terputus hubungan kerjasama antara Ngebung dan klaster sini supaya bisa lebih menyenangkan lingkungan, lebih baik menyenangkan lingkungan dulu sebelum meraih cita-cita yang lain. Amin, amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun.